Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana minal a'idina wal faizin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram, para alim, para kiai, sepuh lan pini sepuh, sedaya ingkang tuhu kinabekten, priyageng pangembating praja sedaya ingkang kinurmatan, bapak-bapak pengurus jamiah Nahdlatul Ulama Surriyatan autan fidiyatan, sedaya ingkang kita mulyakaken, ugi dumateng takmir masjid napa niki As-Suhud, lumeberipun dumateng kanca-kanca santri ingkang tergabung wontening PPIK, ugi dumateng sedaya jamaah ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Setelah kulon jenengan sedaya sareng-sareng nindakaken siyam Ramadan, nindakaken tarawih, tadarus, dan kita pungkasi dengan zakat fitrah, ingkang kulon jenengan ajeng-ajeng, mugi-mugi amal ibadah kulon jenengan wontening wulan Ramadan saestu-estu dadosno amalan makbulan. Allahumma amal ingkang tinompo wonten ngayunan dalem Allah subhanahu wa ta'ala, yang sehingganya bisa menjadikan sabab ghufirolahu ma taqaddama min dhanbi, puasa sing bisa nyebabake dilebur dosa-dosa kula panjenengan sedaya. Allahumma puasa yang dilebur dengan dosa-dosa sing dilebur lantaran puasa hanyalah dosa sing hubungan kalian Allah, hablum minallah. Sementara dosa ne kulon jenengan kalih tiang sepuh, dosane awak dhewe karo tangga, karo sedulur, karo kanca, Allah tidak akan memberikan ampunannya manakala menungso karo menungso niki durung gelem kepethuk gathuk ikrar ngapuran-ngapuranan. Wong jenengan gawe salah karo tangga, jenengan nglarakke ati wong tuwa,
poso sak wulan nutuk bengi moco istighfar ping 10.000 Allah durung bakal ngapura selagine jenengan durung jaluk ngapura marang sak podo-podo menungso. Disinilah letak pentingnya halal bihalal. Kulon jenengan badhe kepanggih silaturahim satu dengan yang lainnya untuk saling memaafkan, melebur dosa sesama manusia. Barulah ketika dosa kita kepada Allah diampuni dengan jalan puasa, dosa terhadap sesama manusia dilebur dengan jalan halal bihalal, nembe kulon jenengan badhe ngraosaken sing jenengane Idul Fitri, kembali kepada kesucian minal aidina wal faizi. Mula halal bihalal niki pentingin nanggon ngapuran-ngapuranan niku, Pak. Kalau peringatan halal bihalal acara semacam ini niki mung sak dermo tradisi, tradisi yang dibangun oleh orang tua kita, tradisi sing ono nang Indonesia. Halal bihalal ngeten niki ketemu bareng-bareng silaturahim di bulan Syawal ini sekali lagi mung tradisi sing onok nang Indonesia. Jenengan padhos teng Mekah kekiter golek halal bihalal ngeten iki mboten enten. Jenengan padhos teng Madinah golek pengajian halal bihalal ya ora nemu. Apalagi di Eropa nang Amerika, paling sing ono halal bihalal ya nang kedutaan besar Indonesia. Tonggo kulo wangsul saking Malaysia, tekan griya kulo tangleti sampean adoh-adoh mulai rewangi suk-sukan antri tiket macet dilakoni iki arep nopo? Halal bihalal Gus, lunang Malaysia apa ora ono? Mboten enten. Sing ono halal bihalal niku ya ming nang petanakan mriki niki, Pak. Nang Kebumen, nang Indonesia. Tradisi halal bihalal niki dibangun dening tiang sepuh kulon jenengan Simbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Jadi nalikot Indonesia nembe kemawon merdiko tahun 1948, Indonesia itu ibarat bayi yang sedang merangkak. Cik tangi tiba gegeran wae. Tahun 48 niku ana Madiun Affair, PKI berontak. Ana kasus DITII, sebagian kelompok ijik rung marem NKRI jik kepingin ngedeke negara Islam, ijik gegeran wae. Akhire Bung Karno niku sambat kalih Mbah Kiai Wahab. Niki pripun Kiai? Wingi nalika ana penjajah bareng-bareng berjuang ngusir londo, begitu penjajahe lunga malah cakar-cakaran kiambak, gegeran kiambak. Pripun carane ngrukunke niki Kiai?
Anjen awit biyen niku tugase kiai niku pemadam kebakaran, Pak. Ono kekeran mesti sambate nang gon kiai. Anjen tugase kiai niku teng mriku niku kanggo ngrukunke umat. Mula nek ono kiai kok ora ngejak rukun, mesti dudu kiai, Pak. Nggih, mboten? Alladzina yang dzuruna ilan nas biainir rahmah. Sing dimaksud kiai, dimaksud ulama iki ya wong-wong sing nyawang marang umate biainir rahmah dengan tatapan kasih sayang. Sing ora rukun ayo diajak rukun. Sing congkrah ayo digawe apik. Sing rang ibadah ayo dituntun ben gelem ngibadah. Niku tugase kiai. Yang duruna ilan nas bi ainir rahmah. Mula nek ana kiai, mbuh ustaz, mbuh apa sing gaweane ngejak gegeran wae. Niku ora termasuk yang duruna ilan nas biainir rahmah. Pripun niki kiai? Kiai Wahab terus menjawab, langgen jenengan kempal kemawon. Jagongke dijak rembugan bareng. Dilalai le sambat niku teng wulan Ramadan, Pak. Pas poso. Kapan wekdale kiai nginjing bar bodho aja poso-poso ngumpulke wong aras-arasen. Lebaran ge. Terus acarane pripun kiai? Ya silaturahim. Wah. Nek mung silaturahim niku wong diundang niku wis bola-bali. Kedadamel acara sing menarik. Orang itu akan datang, akan melihat bungkusnya. Nopo-nopo niki sak niki delok bungkuse, Pak. Judule iki menarik apa ora? Meskipun isine kurang apik, nek judule menarik, wong niku penasaran. Iki napa mboten? Apa meneh sing isine apik, judule menarik, tambah le wong do mantep. Niki tugase santri-santri jaman sak niki. Santri-santri niku nek ngilmune wis tanpa tanding, Pak. Wong ilmune warisane para ulama. Tapi jaman sak niki-niki kadang-kadang sing ilmune kebek mencep-mencep nang bathuk kalah karo sing ming apal kulhu. Nggih napa mboten? Tapi udeng-udenge mantep, nggih to? Serbane kelangserah-kelangserah. Ini kadang-kadang masyarakat itu orang delok ngilmu nih, neng delok bungkus. Nggih mboten? Kita tidak boleh menyalahkan masyarakat. Tapi santri-santri sakniki ya kudu iso nawake ilmune para ulama dengan bahasa-bahasa masyarakat hari ini. Piye ben ilmu-ilmu pesantren ini mudah diterima oleh masyarakat, dibungkus sing menarik ben larang regane ilmu-ilmu ne para ulama. Bukan harga dalam nominal rupiah mboten, tapi penghargaan masyarakat. Krono saat niki masyarakat niki ini ku wow, sekarang kan banyak, Pak, mendadak menjadi ustad. Apa meneh sampean nek ndelok nang TV tiap bulan Ramadan. Ngene ku mergo ana pesantren-pesantren RCTI, pesantren TPI sing anake lomba pidato. Nggih napa mboten? Padahal santri niku wis sinau wiwit esuk tekan esuk meneh. Ora cukup setahun, rong tahun, sepuluh tahun, limolas tahun mondok. Ngono nang masyarakat luwih tertarik karo sing mondok nang Indosiar. Nggih napa mboten?
Ini yang terjadi. Mula Bung Karno niku tangkep bungkuse napa? Lah Mbah Wahab niku panci nggih. Yo kiai salaf ning pikirane nggih maju. Langsung jawab pun jenengan paringi judul halal bi halal. Bung Karno tangklet maknane nopo halal bi halal niku. Halalun bi halalin, saling menghalalkan, saling memaafkan. Wingi sing do gegeran ngunek-unek ke tonggo dosa napa mboten Bu? Niku jenengane haramun biharamin. Nggih mboten? Ngunek-unek ke sedulur haram, sing kono mbales ngunek-unek ke maneh. Dadi haramun biharamin. Mentelengi kanca gara-gara beda 0102. Gimana apa badan? Ya Allah. Dosa apa badan? Niku haram. Menghujat, membuli, memfitnah, ngunek-unek ke uang, dosa haram. Itu yang harus segera kita halalkan. Maka ketemu untuk saling menghalalkan. Mulon jenengan paringono judul halal bi halal. Bung Karno mantuk-mantuk sae niku. Oh yo apik usulane kiai kok ora apik. Ben Mbah Wahab niku kreatif, Pak. Termasuk lagu Yalal Waton. Niku Mbah Wahab. Dadi pure, murni halal bihalal itu ide dari kiai Jawa, Pak. Ora ana dalil Qur'ane sampean golek dalile Qur'an halal bihalal. Paling biasane sing dienggo mubalek mung nek bodho ngenten iki dalile kan wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Niku dalil sing dipas-paske mawon. Niku mboten dalil halal bihalal, Pak. Ya dalil kondo ndang nyuwun ngapura Gusti Allah ngoten mawon. Terus dienggo dalil halal bi halal. Mboten enten dalil halal bi halal niku. Hadise nggih mboten enten Kanjeng Nabi mboten nganake halal bi halal ngeten niki. Apa meneh ngongkon masang terop mboten enten niku hadise. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi niku nek Syawal lebaran ala Rasulullah. Wong niku sakniki kan senenge gek niku, Pak. Sing penting sunnah. Sing penting sunnah. Mau tahu lebaran ala Rasulullah itu seperti apa? Kanjeng Nabi niku nek teng kitab mung didhawuhke nek begitu riyaya tanggal siji enjing gasik niku tindak masjid kalih mbeto zakat mbeto sedekah. Sadurunge tekan masjid niku mampir-mampir teng daleme fakir miskin bocah yatim. Niku tindake Kanjeng Nabi. Jadi zakat didumke kalih mangkat salat Id. Bar sholat Id Kanjeng Nabi terus kondur dahar saontene. Jadi kula ya gumun biyen sing ngajari mbleh pitik gawe opor iki sapa? Niku ya ora ana dalile, Pak. Apa meneh sing asalmu asale sing marai bodho kudu nganggo klambi anyar niku sinten, Bu biyen, Bu? Perlu diselidiki niku. Tuman niku. Lu saiki dadi repot kabeh, Pak. Kanjeng Nabi mboten ngajari bodho kudu nganggo klambi anyar niku mboten enten. Dawuhe Kanjeng Nabi ki mung nek arep salat nang masjid, salat napa mawon niku
arep salat Id, salat Jumat, kumpul wong akeh nganggo klambi sing paling apik, paling resik niku. Nganggo wangen-wangen. Arep kumpul wong akeh nganggo wangen-wangen. Mergo napa nek ora nganggo kuwi engko idza unnas nglarakke tanggane. Kumpul wong akeh telung dina radus. Lha niku. Dadi kula ya gumun iki sapa mbiyen asal muasale sing marai bodho kudu tuku klambi anyar niki. Saiki dadi ribut tanggal 15 wis ra mikir tadarus mikire klambi anyar. Tanggal 20 selikur 23 ora mikir Lailatul Qadar sing dipikir isen toples. Nggih Bu nggih? Laisal id liman labisal jadid. Niku lho. Leniku bodoh ki duduk klambi anyar. Walakinnal id liman taatuhu tazid. Lah niku to. Tapi kok yo ribut. Wah iku mungkin sapa mbiyen sing ado-ado iki. Bodoh kudu duduk klambi anyar. Bodoh gawe opor. Bar niku Kanjeng Nabi tanggal 2 Sawal niku pun tutup dalem malih poso, Pak. Sitin min Sawal 6 dino poso. Jadi jenengan nek sowan Kanjeng Nabi tanggal 2 ora ana suguhan, Pak. Kok sampean bingung sak niku wis tanggal 2 ki sapa iki suguhane? Tanggal 3 sowan Kanjeng Nabi yo ijek poso 6 dino. Baru setelah poso 6 dino rampung nyembelih unta, nyembelih wedhus, tasyakuran ki sak lebare poso Sawal rampung pasane. Lha kok saiki wis ribut mbelih pitik tanggal 1 Sawal. Mbelih wedhus tanggal 2 Sawal. Pun mboten napa-napa. Niku ya tradisi. Tidak perlu diperdebatkan. Selagi ini tradisi niku ora nerjang syariat, selagi ini tradisi kuwi nggawa manfaat monggo kerso. Nggih, mboten? Ya kula mengarep jelaske karo wong-wong sing senengane anti bid'ah bid'ah. Kula dundang pengajian nang anu tulisannya halal bihalal bihalal ini bid'ah. Halal bihalal iki podo karo nyadran, podo karo tingkeban, podo karo selametan. Apa rumangsane nek judule ketoke Arab ki mesti gawean wong Arab? Mboten, dapusi mbawa hasbullah sampean. Iki gaweane wong Jombang halal bihalal niku. Lah niki lho. Tradisi yang dibangun oleh para alim ulama. Akhire Bung Karno sepakat bar bodo nganakke halal bihalal teng istana. Untuk merukunkan Indonesia akhirnya dipanggillah semua tokoh-tokoh. Wong jenengane pertemuan nasional nggih tentu. Mulai tokoh agama, tokoh politik, tokoh ekonomi, wong tua, wong enom, tidak hanya umat Islam, tentu yono umat agama-agama lain, karena di Indonesia niki werno werno. Wong Kristen teko, wong Buddha teko, wong loh, kono wong Kristen melu halal bihalal, yo rapopo. Wong iki mung tradisi kok. Sing ora oleh wong Kristen melu salat Id. Aja oleh niku. Niku acara agama niku. Wong Kristen melu nang masjid takbiran mboten kena. Nek halal bihalal silahkan, wong iki mung tradisi. Tradisi yang dibangun dengan bungkus kemasan agama. Alhamdulillah.
Nikulah pintere wali songo, nikulah pintere para kiai-kiai NU. Kecerdasan kiai-kiai NU yang mampu mempertemukan antaranya tradisi dengan syariat, mempertemukan antara budaya dengan agama. Nyadran selametan niku tradisi, ning basan dileboni tahlilan ana dongane dadi ganjaran. Nggih mboten? Pertemuan seperti ini tradisi, ning krono niat silaturahim nang jero pertemuan niki ana dongane, ana sedakoe dadi ganjaran. Alhamdulillah. Tapi kliwate ana wong Kristen, Buddha gawe melu teko halal bihalal ora apa-apa, wong sing ora poso wedo teko halal bihalal. Nggih mboten? Kula mboten poso angsal monggo halal bihalal. Langgen kula niku teng griyon niku Pak. Tiap tanggal 3 Sawal niku pun rutin wis dangu. Niku rombongan ana pastor, ana rama, ana biksu, wong gereja, wong kelenteng niku tanggal 3 Sawal pun dugi Tegal Rejo, Pak. Kula tanglet arep napa rama? Halal bihalal, Gus. Ya wis ra apa-apa. Niku lho pastor rama Katolik tanggal 3 wis tekan Tegal Rejo, luwe gasik timbangane alumni ne, Pak. Niku. Ya ora apa-apa wong iki mung tradisi tekan kene tak suguh mangan ya mangan ngoten mawon. Nikulah ajarane Wali Songo. Piye bi aini rahmah iso gawe rukun, gawe tentreme masyarakat. Itu saja pun. Selagi sekali lagi orang nerjang karo syariat aturane Gusti Allah. Bahkan itu diperintahkan kali Al-Qur'an. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Niku perintahe Al-Qur'an supaya awak dhewe iki nderek Kanjeng Nabi. Sing Kanjeng Nabi ki iso ngayomi sekabehing masyarakat rahmatan lil alamin. Tidak ada satupun ayat Al-Qur'an yang mengatakan rahmatan lil muslimin, rahmat hanya untuk umat Islam. Tidak. Rahmatan lin nahdiyin ya ora ana. Rahmatan lil muhammadiyin tambah ora ana. Mboten-mboten. Tapi yang ada rahmatan lil alamin. Teng mriku nikulah. Akhire terus dianakke pertemuan halal bihalal teng istana. Setelah itu Bung Karno nganakke ya otomatis gubernur nganakke nang gubernuran, bupati ya nganakke nang kabupaten. Akhirnya camat lurah nganake halal bihalal hingga hari ini kula jenengan meningi halal bihalal. Alhamdulillah. Mula perlu kula jenengan sedaya niki njogo wadifah, ben keto Arab jane ngomong tradisi niku wadifah ngene Pak, ben wong niku mantep ngene. Wadifah ya tradisi niku. Perlu awak dhewe njogo wadifah tinggalane para ulama. Apa yang ada di masyarakat kita jaga bareng-bareng. Halal bihalal ayo dijogo. Nang desa isih dianakke haul ayo dijogo. Nang desa ana merti bumi, merti dusun ayo dijogo. Malam Jumat tahlilan yasinan kita jaga bersama-sama. Karena itu sudah jelas kemanfaatane, jelas keberkahane. Di dalam semua tradisi tinggalane para ulama pasti terkandung tiga unsur. Satu,
satu sing jenengane silaturahim. Tahlilan niku dhewe ya iso sampean nang ngomah madhep ngulon. La ilaha illallah ngirim donga nang nggon wong tuwa dhewe ya bisa. Tapi nopo kok dadak dikumpulke nang RT, dikumpulke nang langgar, dadi siji masyarakat? Karena kita berharap berkahnya silaturahim. Kumpul ngeten niki oleh berkah silaturahim. Silaturahim niku berkahe jelas siji ndawake umur. Zaman onten Bani Israel teng kitab niku nanti didhawuhke. Onten tiang Bani Israel, Pak. Niku teng Loh Mahfud niku pun diteken karo Gusti Allah, umurmu garek telung dino. Umure garek telung dino. Kiambake sakit, akhirnya terus pengen silaturahim. Wis saurunge mati aku tak silaturahim. Sadurunge mati aku tak ketemu dulur-dulur njaluk ngapura. Akhirnya dhewe niku rong dina gemuter silaturahim. Allah Subhanahu wa taala preso. Akhirnya karo Gusti Allah niku krana ndelok wong kuwi silaturahim sing maune telung dina karo Gusti Allah akhirnya ditambahi dari 30 tahun salasina sanah. Umure tambah 30 tahun mergo berkahe silaturahim. Mula njenengan diakeh-akehi silaturahim ben paringi dawa umure. Dan silaturahim niki kunci kerukunan, ora bakalan rukun nek ora tau gelem silaturahim. Masyarakat kok dhewe-dhewe ora tau kumpul dadi siji gampang dileboni provokator. Sekarang banyak komplek perumahan-perumahan niku, Pak. Sing klebonan teroris, klebonan provokator wis dicek nek sing ngoten mesti ora ana tahlilane, Pak. Mesti ora ana yasinane, Pak. Tangga siji karo sijine ora kenal. Nggih napa mboten? Ning nek sing malam Jumat isih do gelem ngumpul tahlilan, isih do gelem ngumpul yasinan, ana sing sedo mitung dina isih do gelem tahlilan. Insyaallah desane arep aman mergo masyarakate kompak guyub rukun ora gampang klebonan provokator. Allahumma dan berkah silaturahim itu tidak bisa digantikan oleh apapun. Lah sak niki-niki wong tuwane wis kadung wau nika, Bu. Bodho wis nyembelih ayam gawe opor gitu. Cepake kupat toples wis dikebaki. Alah putune ora teko, malah cukup WA. Ya Allah. Iki piye toplese kok ora payu. Opore kok ora kelong. Walah jebule ponakane putune wis cukup WA. Malam bodho kuwi wis kirim wah. Bunyi beduk bertalu-talu. Walah ya Allah. Apa meneh sakniki wis kirim foto, kirim video. Tidak bisa. Teknologi niku mewakili silaturahim ora iso. Kula nganti sanjang kali wong niku. Pun sesuk nek boto ora usah mbleh opor, sampean siapke pulsa mawon. Bocah ora teko kirimi mawon putune kuota, kirimi pulsa. Ya Allah. Lah wong ming wong Kebumen, mbahne Purworejo, ngono kok yo SMS. Ya Allah. Ora iso glundung tekan Kebumen. Iya nek sampean sing uripe nang Lampung kono, uripe nang Jambi, nang Sumatera, wong tuane Kebumen, wajar telepon.
Mbah ngaturaken sugeng riyadin sedaya lepat nyuwun ngapunten, luwes wong Kebumen Sumatera. Lenene ming Kebumen Purworejo le mosok SMS, telepon, ya Allah. Ini tidak bisa diwakili. Kudu ketemu wajhan biwajhin apa meneh karo para ulama, nyawang wajahe ulama tok niku wis barokah, berkah ndadekke ayem tentrem. Apa meneh jenengan salaman kalih para ulama, salaman kalih para kiai dawe Kanjeng Nabi, kama sofahani, sapa sing salaman karo wong ngalim padha karo salaman Kanjeng Nabi. Ning ora kok terus kiai girebutan salaman. Niki penting kula umumke niki. Dadi nek ana kiai rawuh, napa meneh sing sepuh-sepuh. Sing sepuh-sepuh. Jenengan kudu didelok takzim mulyake kiai. Niku ya kudu ngepenake kiyaine. Ngepenake wong sepuh. Lah wong sepuh ana kiai sepuh rawuh royoan salaman, duntang-untalke ya Allah. Tangane ditarik malah. Iki kepiye ngono lho. Lah nek sing enom kaya kula jak tarik-tarian sik kuat aku. Ngono wae kadang karo banser dipiting wae iki. Iki ngaman ke kiai apa? Ku ya dicekel dipiting ngene ora usah lah. Subhanallah. Dadi jenengan nek wonten kiai rawuh cukup lah saka kadohan men nyawang niku wis ganjaran, ora perlu suk-sukan. Apa meneh salaman karo kiai tangan dicekel cek cucup bolak-balik. Walah. Kepiye ngene iki? Kuwi jenengan nyiksa kiai tak kandhane. Kuwi ora mulyake kiai. Lha sampean bayangno nek kiai-kiai sepuh nek sedina salaman ndi puntir ngono ki ora kecetit tangane. Salaman ya alon-alon, ya cucup ya kena, nung rasa ndetok sengok-sengok bolak-balik pisan wae cukup. Cekel-cek bolak-balik walah ya Allah. Ora kudu kecuali pas situasine kepenak jenengan sowan nang dalem. Lah ngoten niku kepenak. Tutuk sampean moro salaman kepenak kabeh. Moro ra tau petuk nang pengajian njaluk nyucup bolak-balik. Lah niku niku-niku. Ya bener padha karo ganjarane salaman Kanjeng Nabi. Lha niku. Niki para rawuh. Bar salaman iso njaluk selfie Pak Kiai, selfie Pak Kiai. Ki apa meneh jan niki-niki. Dadi sakniki tambah, Bu. Dadi sakniki niki barokah kiai iki. Bocah-bocah niku sakniki ana wedang turahane kiai wis ora rebutan. Rebutan iki foto sakniki niki. Kula niku nek ana tamu wingi niki niki urung rampung kula mau mangkat nganti telat lho tamu ora leren-leren bodho itu kan arep mangkat gasik cek kebak mawon. Tambah suwi tamu niku, Pak. Wis rampung unjukan ya saanane dahar diaturi. Jaluk donga didongan kok rung bali-bali iki nopo ngono. Tiba iki minggrang mringi mbah tak takon arep foto apa? Nggih Kiai. Walah mbok omong kit mau aku. Jebule arep omong foto ngono ora wani ning kepengin foto ngono. Ya Allah, tambah suwe sakniki niki foto niku dadi maune 15 menit cukup sakniki 20 menit setengah jam. Iso ana acara foto-foto bareng niku Pak tamu-tamu niku. Ya ngoten niku kula nyuwun lah nek nanggon kiai-kiai sepuh aja lah. Nek kula nom niku jajal-jajalan ra apa-apa lah. Nanggon kiai sepuh kadang-kadang ya Allah. Malah didhisikke fotone. Naung kiai sepuh nanggon para habaib tetep
ana takzimane, aja kebablasan lah, aja kebablasan, terutama santri-santri niku lho. Jadi sing penting nanggon para kiai niku disuwun barokah dungane, nggih mboten? Jadi kiai wis ndonga meskipun sampe nang pojok kono ngamini padha insyaallah berkahi. Maka tradisi sowan-sowan para ulama niki tetep kudu dilestarikan. Kula jaman alit niku, Pak. Bodo akhir niku wis dicepaki daftar rong lembar kali ibu kula iki lho. Sing perlu disowani nang Watu Congol sowan mbahmu nang kene sowan iki kiai di absen tiap dino. Sore oleh piro kowe le sowan. Niki pun rampung iki. Pak demu kono wis diparani apa durung? Mbok demu wis diparani apa durung? Pokoke nek urung rampung daftar sowane ojo pisan-pisan keluyuran. Lha sakniki mboten bodho tanggal sisi tanggal 2 wis tekan pantai bocor. Nggih napa mboten? Niki kudu wong tuwa sing ngelingke. Kae Mbah Kiai kono wis disowani apa durung? Pak demu wis diparani apa durung? Pak lekmu wis ditiliki apa durung? Nek kapan kaya kula njenengan kok orang ngelingke, akan hilang tradisi itu. Entek barokahe silaturahmi. Lha bocah saniki ngomong suan kiai, kula mboten gadah salah kali Pak Kiai kok. Iki ki ora urusan salah bener. Urusan iki nek sowan kiai nyuwun berkahe. Kiai ki wingi bar topo sak wulan nutup poso Ramadan katam 30 kataman Quran kowe katam ping pira? Kiai ki wingi sak wulan nutup ngaji. Iki dongane pas mandi-mandine sowani para kiai, suwon berkahe, suwon dongane kuwi sing penting. Ora kok kowe iki ra salah ro kiai terus ora sowan kiai. Niku tenggon barokahe niku. Suwon nasehate, suwon dawu-dawuhe. Insyaallah nek iso do gelem. Lah sing duwe putra-putra cilik-cilik diajak nek bodho ngeten iki sowan kiai teng pondok-pondok pesantren. Ben napa wiwit alit bocah ki ben ana alaqah. Ana hubungan batine kalih pondok pesantren kalih para kiai. Lah sakniki modele nek sowan kiai anak ditinggal. Sing kok omah wae lah ndelok TV. Giliran nang gembira luka anak putu sak cindel abang jaki kabeh. Mungkin apa mboten? Suwan kiai-kiai ngingkling mangkat dhewe. Lare-lare niku wiwit alit kedah dikenalke. Iki lho panutanmu. Iki lho sing mbok derek niku kecilik kudu dikenalke. Mula saiki akeh bocah-bocah sing do katut karo ustad-ustad nang YouTube. Katut karo Mbah Kiai Google. Mergo niku bocah ora tahu diajak sowan-sowan nang kiai-kiai NU. Nggih mboten? Bocah wiwit alit diajak sowan mlebu nang pondok-pondok pesantren. Insyaallah tekan mangsane gedhe putra sampeyan ki sesuk gampang diarahke mondok. Allahumma dielengke babakan ngaji. Kula nggih sanjang teng pundi-pundi ibu-ibu, bapak-bapak, simbah-simbah nek ana putune do sowan, perunan ponakan do badan, tulung dielengke bab ngaji. Jadi biasanya bocah ini kan mbah ngaturakan sembah bekto sugeng riatin sedaya lepat. Engko mbah ini lak takon. Pertanyaan pertama niku mesti wong kowe kelas piro? Kok ora ono sing takon kowe iki ngaji apa? Wingi katamping piro Qurane? Alfiyah wis apal apa durung? Ora ono.
Pertanyaan wis rapate usum, jadul kowe. Ya Allah. Sing takokke iki mesti kowe kelas piro? Malah ana wong tuwa ngerti bareng, kowe wingi oleh ranking piro? Ya Allah. Nek anake rodok gedhe, pertanyaannya berubah, kowe nyambut gawe nang ndi? Dadi apa? Pokoke jurusan iki badogan kabeh. Pertanyaan ini lho. Ya Allah. Kok ra ana sing nakokke kowe iki ngaji nang ndi? Bapakmu kuwi mbiyen alumni Tegal Rejo, mbahmu ki mbiyen nderek ngaji nang Bendo, mbahmu ki mbiyen alumni Lirboyo, kowe kudu mondok mangkat nang pesantren. Niku kesempatan bulan Sawal ki kanggo doktrin ngelingke keluarga soal pendidikan agama. Ojo sing takoke milih sekolah gawean, sekolah gawean. Hubbud dunya ra'su kulli khati. Sing delingke ming urusan donya tok. Urusan ibadah delingke. Anake Bali saka Jakarta mobil anyar nggo Avanza. Mbuh rental anyar ya ora ngerti kula. Ngono kuwi delingke, Pak. Lho, mobilmu apik, wis daftar haji apa durung? Aja malah takokke mobilnya tahun piro kae? Piro sewane? Anak ketok sukses delengke kondong haji, anak putu delengke kondong ngaji. Ini berkahnya silaturahim. Peng pindo nanggon silaturahim pasti juga ada doanya. Mulo acara-acara nopo kemawon mesti ono dongane, nggih badan? Mesti ana tahlile, mesti ana doane. Halal bi halal ngenten niki ya biasane lah niku. Biasane mesti tulisane ja'alanallahu wa iyyakum minal aaitina wal faizin wal maqbuli macam-macam niku donga, Pak. Donga niku. Tapi kadang-kadang wong Indonesia niku pancen salah kaprah, Pak. Salah kaprah. Jadi krono ditulis ja'alanallahu minal a'idin wal fa'izin ngisore mohon maaf lahir batin. Tulis nang sepanduk, tulis nang kartu lebaran minal a'idin wal fa'izin mohon maaf lahir batin. Jadi dikira minal a'idin ini maknane mohon maaf. Lu ingine teng pom bensin, tuku bensin ujuk-ujuk ana wong nyedaki. Gus, napa? Minal aidin wal faizin. Iki karepe kepiye? Teko-teko minal minul sak penake dhewe. Arep tak jawab sama-sama kowe padha gobloke. Ora tak jawab kok kepiye? Ujug-ujug Gus, minal aidin wal faizin. Dadi dikira niku minal aidin ki maknane mohon maaf lahir batin. Minal aidina, semoga kita kembali kepada kesucian Bali dadi menungso sing resik sangka sekabehaning dosa wal faizin lan muga-muga kula njenengan termasuk wong-wong sing menang melawan hawa nafsu. Lah mosok ngono terus sama-sama jawab kan ya ora. Geniku salah kaprah wong dhewe niku. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken, yang kedua pasti ada doanya. Acara mbuh kuwi merti dusun, sedekah laut ya ana dongane. Mbuh kuwi apa slametan genduren ya ana dongane. Yang terakhir, yang ketiga pasti ada nilai sedekahnya. Tapi gini ku wow terus gawe opor kata bu, gawe ketupat, gawe opo, ora popo niatono sodako daftar.
ul balak. Nggih mboten? Niatono sedekah kanggo tolak balak. Aku nyembelih ayam, aku gawe opor, aku ngiseni toples, niat ingsun tolak balak derek dawe Kanjeng Nabi ikramud dhaif mulya notamu. Niki para rawuh, insyaallah jenengan niatono sedekah arep adoh saka balak saka musibah. Allahumma. Tapi sakniki niki ya sedekah wis mulai do aras-arasan. Sampeyan deleng lah nek bodho niki sakniki. Tambah tahun toples ki saya cilik-cilik nggih, Bu. Biyen jaman cilik e kula Pak toples niku cembung gede-gede, Pak. Sakniki toples sakmene-mene kene. Dadi ditawakke bola balik monggo Gusti dan tangane mlebu ora iso kok. Lan jupuk piye iki? Ya Allah. Emping terus kacang bawang. Saiki modele iki dikeki sendok kei lepek. Suwen temenar mangan emping ya Allah. Akhire nopo emping sak toples sak wulan ora entek, Pak. Ora ono sing wani njuk ora tegel jikok niku. Tak deloke isine ana 27 tok mingan tak jikok 3-4 sing duwe mah mesti ngitung yen jikoke pira. Biyen jaman alite kula sing jenengane jadah wajib irisane sak tengkel-tengkel, Pak. Dadi badan oleh 10 omah niku kupluk wis kinceling, Pak. Sak urunge dipangan ngresiki kupluk sik. Lesak niki jadah wajik irisane sak mene-mene lho. Pinter-pinter ibu-ibu niku irisane apik-apik ditata mubeng niku. Malah nek wajik sak niki ora bar dirisi, dibuntel kertas krep, taleni pita ki wotengen. Kula niku nyawang tok iki le mangan kepiye. Mosok ngarep mangan wajik perjuangane ya Allah. Pinter ibu-ibu nenggele nyiasati, nawet nggih Bu nggih. Lha niki. Dadi sak niki nggih wau nika sing penting kemasane, Pak. Packing-nya itu menarik. Apa-apa niku. Ning akhire ya niku ujung-ujunge nanggon ngirit niku. Ujung-ujunge teng mriku niku. Ya aja kenemenen lah lho niki. Masalahe napa nek as-sadaqatu tamnaul bala. Waliane niku al-meditu tajlibul bala. Wong kuwi nek medit arep ngundang bala. Lan sedekah niku, Pak. Masya Allah berkahe niku ora mung kanggo awak dhewe. Tekan anak turun oleh berkahe wong-wong sodako. Contoh Khalilullah Ibrahim alaihis salam. Aksarul Ambiya, akeh-akeh nabi niku turunane Ibrahim alaihis. Niku berkahe sodako. Nabi Ibrahim niku teng Mekah kondang, Pak. Julukane nopo abad duyuf, bapak ni tamu, itu Nabi Ibrahim. Tetapi Nabi Ibrahim tidak pernah dahar sendirian, dahar ki mesti karo tamu, Pak. Nek ora ono tamu, Nabi Ibrahim ni ku golek tamu tak ada ni. Arep dahar siang ngeten iki ra ono tamu moro nang prapatan ono bocah nongkrong. Le ayo nang omas tak sembelih kentok le. Ngancani aku mangan. Mula-mula ikat nganti gumun iki ono wong kok sedekah tiap tahun mbleh unta 100, kurbane mbleh sapi 300, mbleh napa jenengane weduse 1000. Niku Nabi Ibrahim. Lah Nabi Ibrahim niku nek sedekah niku ikhlas lillahi ora pandang bulu sapa wae tamune disuguh ora pilah-pilih. Ora pilah-pilih Nabi Ibrahim niku.
ora kaya awak dhewe ana tamu kae ketoke anu ora gawe ya tatake madang ora gawe. Wah kae wis jlik renare-rene terus ya ya wis wedang teh wae. Nabi Ibrahim niku nate ketamonan tiang kalih bengi jam loro Pak. Jam loro bengi. Akhire nimbali garwane Siti Hajar, bune tatake dahar, mboten enten napa-napa Kang Mas. Mboten enten sing ditata. Lah duwe apa sego, mboten enten lawuh, mboten enten. Onten niku mentahan napa? Sapi teng wingking griya. Kali Nabi Ibrahim tenan Pak, bengi sembelih dhewe dikeleti dhewe. Weh ke garwan dimasak tatake. Akhirnya dimasak tatake yo sak wernane yo ana digawe gule, digawe apa jenengane? Gawe sate, gawe apa wis. Nyembelih unta nek mriko ora ana sapi, Pak, unta. Untane sembelih dimasak tatake sakarik akeh nika. Tamune niku ditawani, monggo didahar, monggo. Pangapunten Nabi Ibrahim, sepindah kula nyuwun ngapunten sowane dalu-dalu ping pindho kula nyuwun ngapunten kula mboten saged madhang ngeten niki. Kula mboten ajeng ngemek suguhane sampean. Lah kira-kira nek ana tamu ngono kuwi sampean pripun, Pak? Mesti mbedegel mangkel iki tamu ora ngerti adab iki. Bengi wis tak gaweke Indomie. Golek kendok beleh ke pitik disuguh malah ditolak. Nabi Ibrahim mboten. Kula niki nyuguh ya ming krana dawuhe Allah. Kon mulyake tamu. Lillahi taala. Nek sing dimulyake kok ora kersa ya wis ora apa-apa. Wong kula ya ora njaluk ganjaran saka tamu, sing digolek ganjarane saka Gusti Allah. Niku lho. Akhirnya tamune sanjang. Lah kok mboten saged pripun? Lah wong kula niki mboten nate nedhi. Dadi tebule sing diutuk sing rawuh niku malaikat, Pak. Lah nek ana malaikat kok terus mangan sate niku terus mangke komentari wong-wong pripun niku? Nggih kepeksa niki mboten kula kula mek mboten kula sedih niku. Mosok kula malaikat kon mangan gulene jenengan main geger niku dunia permalaikatan. Di ngapunten Nabi Ibrahim mboten kula mek niki. Masyaallah niku Nabi Ibrahim malaikat disuguhi karo Nabi Ibrahim. Akhire krana lomane Nabi Ibrahim niku Pak. Lomane Nabi Ibrahim niku Allah Subhanahu wa taala terus maringi berkah luar biasa tekan sak anak turune berkahi sedekah mulai Nabi Ishak medun meneh Nabi Yahya tekan Nabi Yusuf Nabi Musa tekan Nabi Yuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam niku napa berkahi sedekah anak turune dadi wong sing solih-solihah nek awak dhewe. Mula nek sampeyan kepengin keturunane solih-solihah, kepengin keturunane wong-wong sing apik-apik, akeh ana sedekah. Sing lomo tanpa pandang bulu siapapun. Ikramud dhaif, ikramud jar. Kanjeng Nabi nggih dawuh mulyakno tangga. Gatos Kanjeng Nabi niku dawuhe dawuh teknis, kowe iki nek njangan enak tulung duduwe sing akeh. Niku dawuhe Kanjeng Nabi, Pak. Supaya napa? Supaya tangga teparumu niku ora mung oleh ambune. Dadi masak ayam siji duduwe 5 ember. Dumke nang tangga-tangga lan niki. Itulah ajarannya para ulama, ajarannya kiai-kiai NU. Tradisi di dalamnya pasti ada yang namanya doa, ada silaturahim, dan ada sedekahnya. Niki sing perlu kula emutke, karena apa? Karena akhir-akhir ini masuk sekali. T
teng desa-desa, teng kampung-kampung, paham-paham di luar ahlus sunnah wal jamaah. Sing ngaromke tahlilan, memusyrikkan genduren selametan, melarang ini itu, alasane ra ono dalile, alasane bid'ah macem-macem. Ini bahaya, Pak. Sing wis cetha-cetha mawon barokahe, cetha-cetha mawon maslahate, tinggalane para aulia, tinggalane para ulama, ya kuwi ahlus sunnah wal jamaah. An-Nahdiyah kedah jelas. Krana sakniki kathah wong sing ngaku-ngaku ahlus sunnah. Nggih napa badan? Kalau NO itu pasti ahlus sunnah wal jamaah. Tapi kalau ahlus sunnah wal jamaah durung mesti NO. Mula golek sing aman NO ne mawon sing dicekeli. NO ne mawon. Nek NO ki mesti ahlus sunnah, tapi ahlus sunnah durung mesti NO. Wong sakniki niki mereka ini kono istilah takiyah. Takiyah itu membolehkan segalanya. Sing maune ziarah kubur musyrik ning krana iki arep pemilu ya akhire nganake ziarah kubur. Lah niki. Sing maune ora doyan solawatan berjanjen dibaan rebana krana iki arep kanggo pilpres akhire terus nganake festival rebana. Jadi orang semacam itu banyak sekarang. Kabeh niru-niru karena apa? Mereka praktis melihat iki wong-wong kene iki senenge apa tahlilan. Ya wis, ben seneng tahlilan sik. Sing penting melu aku. Kene iki wong-wong senenge apa selawatan? Ya wis, awak dhewe etok-etok selawatan dhisik. Sing penting melu aku. Niku takiyah jenengane. Nek nggon dhewe ora kena etok-etok ngoten niku mboten oleh. Aku etok-etok aku kon melu model kono ora iso nang ati nek nggon dhewe mboten saged, Pak. Nggih napa mboten? Ora iso. Subuhan kok ora nggo kunut, wah ya rasane iki ya ora marem kok ya. Wis ge nyenengke, wah ora iso kaya nang ati iki. Jumatan kok adane ora ping pindho. Aduh iki piye usah. Ya ana sing kandha saning wah ning jan ya ora marem kok nggih. Nek iki ambak mboten iso Pak etok-etok ngoten niku Pak. Tapi mereka bisa. Maka disitulah untuk menjaga ahlus sunnah wal jamaah tradisi wau nika perlu dijogo. Dilestareke agar desa kita, kampunge kula jenengan ora gampang kelebonan virus-virus wahabiyah. Allahumma amin. Siji njogo tradisi ping pindho struktur NO harus diperkuat. MWC-ne, rantinge, muslimate, fatayate, ansore digerakke kabeh. Gerakan struktur, gerakan kultur inilah benteng pertahanan ahlus sunnah wal jamaah. Sing terakhir adalah kaderisasi. Kirim putra-putra jenengan teng pondok-pondok pesantren. Niku konkret mbelani NO. Dadi pengurus NO, aktivis komandan banser ning anake ra mondok, wah ora konkret kuwi. NO-ne separo-separo kuwi. NO tenanan niku teng mriku niku anake pondoke aja mikir NO saiki, ayo dipikir 5 tahun 10 tahun ke depan. Pondok pesantren adalah benteng terakhir pertahanan ahlus sunnah wal jamaah. Kapan anak-anake wong NO isih do gelem mondok, monggo teng pundi mawon, ora kudu nang Tegal Rejo. Teng pundi mawon asal jelas pondok pesantren NO. Insyaallah nek isih akeh bocah-bocah sing do nang pondok-pondok pesantren 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun lagi NO masih akan tetap
ngrembaka. Allahumma ning kapan anak-anake alumni putra-putrane pengurus NU putrane kiai apa meneh kok wis ora do bali nang pondok pesantren fantadhirus saah, kita akan tinggal melihat saat kehancurannya. NU engko minggale ismun bila musamman. Nek NU ne sisih jenenge jek ana tapi isine Pak. Isine Pak. Ini bahaya. Hari ini banyak kader-kader kita yang sakniki lak senengane gak istilah hijrah, hijrah, hijrah. Hijrah iki maknane ki apa? Wong hijrah ki minal maksiat ila taatillah. Kok dimaknani hijrah ki sing maune tahlilan terus lelen tahlil ki dianggap hijrah. Wah, sudah mendapatkan hidayah sing maune ziarah kubur saiki hijrah ra gelem ziarah kubur. Ini yang berbahaya. Mila teng mriku niku monggo terakhir pesen kula, putra-putri panjenengan kembalikan ke pondok-pondok pesantren. Ora kudu adoh-adoh ting Kebumen ke kathah pondok-pondok pesantren para kiai-kiai NU ting pundi mawon, sing penting putra-putri njenengan kembalikan ke pesantren. Itulah yang akan menjamin keselamatan generasi muda, selamat orang ming dunyane, selamat dumugi akhiratipun. Allahumma amin ala hadihin niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absori wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana khotoyana wa kaffir anna sayyiatina kullaha ya Allah. Allahumma taqabbal minna siyamana wa salatana wa taramana wa tadarusana wa zakatana wa taubatana wa du'ana wa jami' amalina. Taqabbal ya karim, taqabbal ya karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah kalepatan nyuwun ngapunten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.